jadi protes tenan, kira dimangkel Imam Hafiz mergi badhe teng pondok cocokan mbek Imam Syukban. Sing sitok tetep maca walam yakullahu kufuan ahad. Sing sitok tetep maca walam yakullahu kufuan ahad. Ya singkat cerita caloro iku ya rodok mangkel. Iya kok, cara Jawa kok ya rodok dibodoni aku ngajiku bantah-bantahan. Akhirnya dua orang ini matur. Cara Jawane iku Pak Yai, jenengan macakno kula kufuan kok macakno kula kufani sing bener ndi to? Terus masyhur jawaban Imam Asim, akra'tu ka alama akra'ani Zirun bin Hubais. Alama akra'ahu Abdullah bin Mas'ud. Terus an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Terus wa akra'tu ka ya Hafiz alama akra'ani Abdurrahman bin As-Sulami al kama akra'ahu Sayyiduna Utsman bin Affan an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Nah gara-gara niku terus ada analisis termasuk sing ditulis Imam Dhani sing aran kitab Al-Mughni. Kitab Al-Mughni niku kitab indukane Satibi. Dados riyen Imam Satibi niku ngarang Nazm Satibiyah berdasar kitab Taisir, berdasar kitab Mughni. Makanya tenggene Nazm Satibiyah wonten kalimat wa fi yusrihat taisiru rumtukti sorohul. Akhirnya ditemukan lafadz kufuan atau kufuan niku Hamzah. Mergo sing maknane padha iku Mahmuslam. Kafa'a yakfa'u kuf'an wa kafa'atan. Dan Allah tidak ada yang menyerupai, menyamai. Niku rak Mahmuslam. Lane teng bab nikah, wong wedok nikah kudu untuk wong lanang sing kuf'an, sing kafa'ah. Tapi tiyang Quraisy, lughatu Rasulillah sallallahu alaihi wasallam niku mboten suka Hamzah. Sangking rasane Hamzah Nabi kenate kaget niki teng riwayat wonten tiyang Bani Tamim sowan Kanjeng Nabi. Niku oleh matur ngene, ya Nabi Allah. Pakai Hamzah, ya Nabi Allah. Nggih cara kula nggih bener Bani Tamim. Piye-piye sing diarani nabi ku man naba'a anillah. Wong sing nyritakno hukume Allah, naba'a an halalillah wa harami wa an ahkami. Buktine fi'ile nggih kangge Hamzah, misale Nabi ibadi, Nabi nyeritakno sira ya Muhammad, ibadi ing pira-pira kawula ingsun, anni andal ghafur rahim. Wa nabbihum an dhaifi Ibrahim. Tapi tiyang Quraisy mboten suka Hamzah. Ditahfif istilah. Mulane Nabi terus senyum. Ana Quraisyun. Kul ya Nabi ya Allah. Aku iku wong Quraisy dong, dadi ora biasa Hamzah. Aku biasanya ya Nabi ya Allah, ora ya Nabi. Tapi barokahe qiraatu nafek wan nabiin ya ayyuhan nabiu. Kita akhirnya tahu bahwa kata nabiyun itu bukan mahmus ya, bukan nakis ya. Saya ulang lagi. Nabiyun itu bukan nakis ya, tapi mahmus lam.